wong nyatane aku ki ya dewa. Aku ya duwe kewajiban tumrap pertangga jiwa jambu diponirmala. Aku rung tau mangan siji wae rung tau ngrasake. Anakku meng-meng rasake kok sarate wong tuwa kudu dilat telapakmu ki. Heh, kowe iki ndek nalar apa ora? Nganggo pikiran omong. Ora sak penake dhewe. Sirahe dikaki mas-masan kaya ngono kok. Uteke ra jalan. Wah, kok dadi kaya ngono. Kok kowe pikir wis kowe meneng iki wis kriwihan dadi grojokan geguyon dadi tangisan tak ajepane ren. Nek nganti Bathara Guru nesu, pedusunan kene dilebur, ora masalah. Ora masalah, aku mati neng dusunku sebagai kusuma bangsa, mbelani bumi kelahiranku. Oh, Arom jenengku. Dikenang sepanjang masa. Ora kaya kowe. Kadus kok jagake mengono genduran terus. Apa kowe? Ana wong ngecapke gawe KTP ditarik 100 iki cuma model ndi aku tak takon. Ora wae. Oh wae aku ngerti sambate masyarakatmu. Mula kowe iki ora bakal ditresnani. Ya wis ben anane ora ngono ya ora entuk duwe. Lah kuwi gene yo. Wis saiki muni yo. Wis sani kersane pripun? Kita wani karo panjenengan lho. Sing tau dene awakmu. Bagong. Kita wani karo para Jawata titen ngono. Ulun metu saka ing padukuhan, nglumpukake para dewa. Ulun dawuh lamun pringapus kene bakal tak lebur. Ora bakal ana titah ing urip ana ing pringapus. Lah, kuwi apa ora jahat kaya ngono kuwi? Wis saiki aku tak takon, kawulaku salah apa coba? Ora salah, sing salah ki Bagong. Nek arep mateni mateni ana Bagong. Nek arep lebur lebur Bagong, ora lebur masyarakatku. Masyarakatku sing ora salah. Hah? Kok ngono kok dadekke dewane para dewa? Kok ngono kok dadekke petinggi ana ing Suralaya? Model apa kowe? Kowe iki nek upama uripe ning jagat, kowe iki dadi petinggi ning donya, aku wis nglumpukke masa tak kon demo kowe. Ora peduli aku. Aja ngembe karo wong kaya ngene iki. Arep piye? Arep lebur pring apus? Ora nang kene papane wong Bandayuda. Kenteng. Kenteng apa Pak Bandayuda? Ha wong ora iso tantang-tantangan kok. Kenteng kawat blabar waja. Kenteng kawat blabar-blabar. Blabar waja. Lena dai ora pinter ing blabar-blabar. Kenteng kawat blabar waja. Neng ngono dititik titani. Kowe apa aku sing iso unggul yudane? Wila dalah metu njaba Bagong. Hah? Metu njaba. Iki dewa ora mulang sing apik ya kaya ngene iki. Nek wis ijab. Nek wis resmi aja tokke njaba. Bales malah. Sirahe dituthuki gitek ora. Sampai naik dhewe. Ayo sampean metu tak tututi Bathara Guru. Saiki aku tak takon, balamu ya apa? Kekuatanmu ya apa? Bathara Guru kok tok tantang? Hmm? Mangkel kok. Aneh ming mangkel ora ya iso dipeper to. Wong ki nek kune ngujo mangkel, kuwi bakale ora becik. Apa-apa sing arep ditindakake dipikir tuna lan batine digelar, digulung. Njuk apa? Bathara Guru kae dewa. Wis ngerti? Sing ngomong kae tukang sumur ya sapa? Ning kae digdaya. Aku ora wedi karo adidayan, Pak. Aku ora wedi karo kekuatan. Jaman saiki kok anu ngandhake kekuatan kadidayan. Nonsense. Wah. Ora ana lah iki sing dienggo kekuatan ki mung otot karo tenaga. Oh, tenan. Namune Bathara Guru ki ora tedas gegaman. Arene bendone diase. Ora ana wong saiki ora tedas gegaman iki. Wong saiki iki kulit empuk-empuk. Balunge iki getas-getas mir.
tak omongi nek wong biyen aku percaya mergo sithik-sithik nglakoni tapa tapa sing ora sengaja mlaku adoh mergo ora ana kendaraan ngelih mergo sandang pangan larang kuwi dadi tapane wong biyen. Mula wong biyen ki ampuh-ampuh wong saiki kok muni ampuh ora mangan sedina sambate ngaruwara kon mlaku ora gelem ming tuku rokok ning arep omahe numpak kendaraan ampuhe nggo napa aku tak takon. Bener ngono ya omongane ya cocok kok ya. Wong saiki iki angel nek kon prihatin mlaku kene kono yo numpak motor wae. Ya mung pit aku boncengke. Nah. Kon tapa saka ngendi? Heeh. Wis coba becara guru ae muni ampuh jajan kok adepane. Wah, pancen kowe iki ngeyel. Ora mung karo becara guru, karo kowe tak ayeli kok. Kok meneh becara guru. Ning tandang ana dhewe lho. Bapak ora melu-melu. Bapak lenggah sing sekeca. Mantumu wis gaweke teh. Wis tak gelarke karpet. Oh iya. Lenggah sing kepenak ngunjuk. Udut. Iya, iya. Anggere udut sing filter tak cocok. Sing filter tak cocok aku. Oh, sing kretek. Oh iya, iya. Sing wis kuning-kuning. Lah kuwi nyimpen 7 taunan, Pak. Udut marahi mendem kok ditawake. Aku ya ora melu-melu lho, Gong. Aku wedi karo dewa. Ora sampe melu, tanganmu tekle, sikilmu becik. Matamu kira. Nek kon perang bakale ora bakal trampil. Aku melu ora, Gong. Manut kowe. Kowe tresno ora karo aku? Nek kowe tresno karo aku, ya ngewangi aku. Nek ora tresno ya ora sah, ora masalah, Tru. Aku ijene wani kok. Aku mati ning dusunku. Aku bangga, Tru. Nah, aku ora bakal apa gelo. Aku bangga mergo aku depane memperjuangkan nasib masyarakatku. Oh ngono. Ora mung doteng pelirik. Eh sono Pak, njuk utang. Eh iya. Halo, nek njuk. Iya. Ora mlebu kamarku lho Pak. Eh ora. Mantumu lagi bobok. Ora. Kok jejeri. Kok alasane kuwi arep dilek putu. Ayo silakan. ora. Aku neng ngarep TV. Weh, ana apa, Pak? Ana. Iki kotakan iki apa iki? Oh, uduk kuwi. Padake TV ora. Ora duwe to, Kang. Makane aku ketinggalan berita. Rek ngarep perang ora? Ora. Ngaso. Iya. Wah, dipenake aku. Oh, kakangku sing tak tresnani. Bentuke kaya ngono. Angel golek kakang bentuke kaya ngono awake ting cekung. Gandem watu sirahmu mutar. Dahar. Iya. Ora rebutan. Gareng pisan sok rebuti ngene bapak. Ngene bapak ora direbuti lho, Bang. Ora. Mangan sak anane. Iya. Segane ndi, Bagong? Ayo kuwi mung sak gegem kuwi. Didom sing adil. Diokai le mamah ora warep. Aku ngrasake kowe iki arep guyu e, Gong. Mamah kerep kok njur. Lha ra dadi jenang. Nang cangkem lajur kan terus dadi dilek rak suwi. Truk ora ora truk ora. Woi lha dene iki do tegel ora aku tenan iki. Aku ora ora ndek Mas karo Bathara Guru aku wedi nek karo dewa. Ana ngasuk ana? Heeh. Nang mburi dhewe. Wo. Mburi omah dituku wae, Gong. Oh wis. Ya syukur nek gue mburi omahmu sarian ya Gong? Iya turu wakono gue adem patu mburi omah sarian kok nuku mah wonten jawa waduh Bagong nyeluk bojone mah jenenge Gimah. Oh kae bapak diladeni mas karo wong loro diladeni ya nggih. Aku arep ngono nyuwun pamit mangkat perang. Ngatos-atos. Kabar. Ya, heeh. Boke sabut dipun sebak sing sae-sae. Rasa nangis. Gaya kowe iki. Dumeh akeh wong. Aku masuk angin wis tok goleke MC Sripah kok. Bareng aku arep perang kowe nangis. Saboten boten dipun kula tresno kali.
Kang Mas Bagong, puja-pujana wae unggul juritku. Nggih, kato saton. Ya, nggih. Gon cangkem kok gon nirung. Kisbae kok gon nirung. Kato satos, Mas. Wae minggir sik, nggih ngestaken dawuh. Ku ndak salah. Salah nopo? Aku iki nek ngambung sok salah e. Ngono salah kowe, ayo. Monggo aku iki nek ngambung iki salah terus mesti sing apik salah e. Pun wong sawangsul sampean kok teniku. Wis sah rewel. Sayangi anake ya. Nggih. Nek Mas Sedo pripun? Wong urip iki sing dintani apa? Antri modar. Wis. Nanti lah perkara aku mati sekolah tangannya Bathara Guru berarti takdirku, kodratku mati sekolah tangannya Bathara Guru wes rampung lelakon kule urip ning alam padang nggih kuncen ana digedhong ana nek wis ditiwancine arep nang ndi meneh nggih wis mengono kuwi etungane wong urip ora sasa dadak werna-werna nggih arep muni ditambah ana nganti ngentekke dhuwit pirang-pirang iki nek suwancine sowan-sowan. Nggih. Wis kana? Nggih, Pak. Wis tak kedhap. Bal, apa? Coba tangan sing terakhir, Pak. Oh, berarti kowe muja-muja aku mati. Mboten mbok menawa. Kok niku kali sampeyan niku ngabekti. Wis rotamu banter lho. Ora ngene masyarakat kaku ora maju. Nggih. Nggih, Mas, ngatos-atos ya. Ya, wis. Wis kana gerana? Nggih. Kok kayane aku ra lila. Mboten lila pripun? Nek aku mati mesti kowe kok keke uang mesti, Mbok. Ngatos-atos. Ya mesimu ya, Mas. Nggih, ngatos-atos. Bathara Guru. Ayo. Rupak wani, jembar wani, legane kancing ora bakal aku mundur sejangkah.